iki ketemu karo wong-wong niku lho apa sih mesti nduk ngarep akan nyetir aku iso supir ngono ae. Kok niki ngomong ae kok niki gak nari aku niku. Ndak ayo iya yo ketok ngono. Kalau nari pedamu kalau. Arek kok nyangkruk melok ae. Iki pedaku tak tarik sik ya. Iya, tarik kono. Wah, arek ngomong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngomong ae lho. Goblok bogang gak bau coba. Jak ngomong ae. Arek gak narik kerja jongkrak cangkruk. Cangkrak cangkruk. Cangkruk jongkrak.